Mleyot. Nggih. Mas Mleyot. Nggih, alhamdulillah. Tamune ket mau wah ramene pol. Sansaya wakeh Mas. Alhamdulillah. Pokoknya sing kundur didongakno mugi-mugi selamat sampai tujuan rumah masing-masing. Amin. Mboten manggi alangan satunggal punapa-punapa. Kula sak kanca nggih Cakra Kembang dipun aturi rawuh sowan ngabiyantara kagem panglipur tamu undangan saha mendoakan kepada mempelai berdua. Wah nek kok nganteni Dik, nganteni. Wah. Wih, sing wedok ayu. Nggih. Sing lanang ganteng kaya aku. Iya kaya jenengan Mas Mendel. Mas Mendel. Mas Pleyot. Ah. Mendel. Dik Dina Murtiana kalian Mas Fajar Sodik. Nggih. Muga-muga pernikahanipun dipun rindani dening Gusti Allah. Amin. Lho, nikah kuwi golek apa to? Golek rindane Gusti Allah supaya langgeng anggenipun bebrayan. Nggih, betul sekali. Nggih, sampun kalaturaken Mas Mleyot niki gilirane sinten niki Mas Mleyot? Niki giliranipun Triana Devi. Monggo Dik Triana monggo niki. Ayo Mbak. Dueti gas. Ayo gas. Dueti monggo. Iki apa piye iki? Lah iya, kok ora disupoti iku lho. Lah iya kok ora disupoti kenapa ngono lho. Kaya oleh nyepote mbok kluntang. Atek diblak tuntak. Lah sepot ngono iki sepot apa ngene iki? Diblak tuntak. Nggih. Ora apa-apa, lemu sementing seger waras lho ngono lho. Ket apa bojo gelem. Lah iya, senengane Andi ngono ku lemu ngono ku ate. Niki sang saya sore. Nggih niki dipun aturi napa kagem tamu undangan ingkang sampun rawuh wonten pamundutan lagu saking ibu-ibu mriki wonten. Wonten Bu napa nyuwun lagu napa? Widodari. Welangko bengi dangdut ya Bu nggih. Niki sing langgeng niku serak cokrekan mawon. Full cokrekan. Eman-eman kok. Nggih. Ya dipun paringi napa niki Dik Triana. Sing nom ae. Nji diaturi cinta tak terpisahkan. Oke. Kagem sinten iki, Dik? Atasi gas. Ojo. Mriki. Karo kowe ae. Apa? Karo sing ikut ya gene to. Lho, mau kepilih karo aku. Oh, karo David gelem. Ya oke. Ini kita spesial kagem teman-temanipun, mugi-mugi cintanya tidak akan terpisahkan oleh apapun ya, Dik ya. Ya ben gak koyo aku ya, Mas. Alah curhat saiki malan. Nggih. Yuk semoga. Kene apa to ketake guemes men ta wong iki. Nggih. Nggih, ngaturaken sugeng sonten niki kagem sedaya para tamu undangan ingkang sami rawuh. Gandulan ning ati, tekane ngulayani. Janjimu sehidup semati, amung ana ing lati, rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Duduk gandulan ning ati, tekan nulayani.
aku bakal tekan omahmu. Iya, Mas. Ater-ater. Matur sudah nuwun Dek Triana. Monggo Mas. Nggih.